Rungokno. Rungokno Tet kowe sapa ngerti? Kowe gak kon moto kancamu? Napa? Mumpung metuk nih kan foto. Ya, foto ya. Ndang, di HP-ne di HP-ne. Aja malah. HP-ne Mas Kutet di HP-ne. Wis, aja timbang kowe kok nggih cethek geni ning. Mau foto lho iki streaming lho malahan. Oh iya ya. Ayo ndang kok gek Malah ndang. kok nggih cethek. Ayo. Ayo nggih cethek geni. Di HP-ne. Lah bareng Eman lho mumpung Nih, Ken. ketemu aku ki aku. bareng jejer ngono kaya kowe nyangking kentongan lho rumah tamu. Sek. Anu aja cedhek-cedhek engko dadi anu ki barang kok dadak nakal barang iki. Kaya ngerti nampek barang. Apane sing nakal? Adikku Iman kuat impron kuwi lho sing ora tek. Jare Kutet tak ganti Imron Kok kuwi. jenenge. Lah nek apa ta weruh kok omong sakmene.